ngapa ta wong akeh geluwe. Ya sing karek dina iki kok tenan iki. Pirang-pirang dina, pirang-pirang sasi pancen tak arep-arep kowe. Tenan. Iso omong sing tenan iki. Arep-arep piye? Lho, iki mula nurungono sing tenan aku arep omong sing tenan iki lho. Adate nek omong ora tenan ngono apa? Lho ya tenan ning ora kaya sedina iki engko. Wis, sajak ngerti. kowe iki anggapmu njur kepiye saiki? Aku ki dikandhani karo tangga teparo. Oh, jebul tenan aku ya rumangsa wisan. Nek aku ki tak kol aku dadi bojomu. Aku ki ngekol kowe to? Iya, buktine wong lanang bendina kon nyambut gawe apa-apa ning omah. Kowe mbojo ning pasar ki ngopo? Anggere aku arep ning pasar ora oleh. Mun aja nganti weruh pasar. Ya tak nek weruh pasar ki ngopo to? Lah ya nek kowe iki kepengin weruh pasar menyang, kok aku elek-elek ki ngopo? Menyang saiki, wingi. Arep nonton pasar ora oleh, arep nang ngendi ra oleh. Kepiye ta aku ki? Karo meneh sing jeneng pasar ki ra udu tontonan to, kok arep tok tonton. Ra ya mesti menging ta kowe. Ra oleh ta? Aku arep nang toko ya ra oleh, aja ning toko, kono esuk teh wong meni. Lah anggap iki aku arep wong nyolong ngono apa piye kok aja tak elek iki. Nang toko ki arep kon nyolong ngono apa piye? Ora karepmu ki piye to? Rumangsaku kowe iki saiki kok kaya golek jalaran ndak iki jane piye? Jalaran apa mangkel kok aku wong lanang kok rumangsaku kemenangan banget kok kowe iki. Kemenangan nggo napa? Anggere arep nang pasar. Ning dandan wis sandangan aku kon nyepake. Lho, kowe iki golek dhewe ra iso ngono apa piye ta jane lho? Ya aku ki nek ora njaluk tulung kowe iki njaluk tulung sapa? Malah aku kok njaluk tulung tanggane ngono apa piye? Ayo njupuk dhewe ra iso ta? Jarik kon njupukke, klambi kon njupukke. Mangsa cemorone kon golekke lho ayo. Iku piye nganti cemorone kok aku iki kepiye jer? Wong lanang adiku iki nggon ndi iki? Lho, ora kok bapakku ora ngajeni karo bojo ki ora, Mas. Aja kleru tampa. Wis saking tresnaku karo bojo ngono. Apa meneh iki entuk undangan dina iki engko arep resepsi. Ora urung kok aku resepsi ya tak nesoni neh. Kaya wingi kae, ngono apa? Aku kurang kepiye ta dadi wong lanang ming resepsi kok ora kepeneran kuwi. Ya wis nek kowe arep melu, kena ning le dandan ki sing apik. Oh, dadi ming dandane tok kandhane ta? Ya engko aku ora apik dandanono wis. Kuwi malah kon dandani apa ana? Wong tuwa kok malah kon dandani nganti kaya cah cilik. Lah aku kira ya wis wong tuwa to. Mesine ra ana bedane nggo bedinan karo nang pasemuan ngono kira ya sandangane ya beda. Ning dandane kok diwanti-wanti kon sing apik. Apa arepe iki ya? Piye lho. Upamane kowe iki seneng bebetan. Kuwi ya di apa? Dipatutke, tegese ndure ya nganggo iket. Ya. Njur nganggo surjan. Kuwi jenenge setelane. Nah, aku kowe ya ora. Nganggo bebet kok njur ndure kok nganggo apa kae? Nganggo pet. Heeh. Kuwi ra kena. Lah iya. Oh, ya iso tak nganggo iket. Nih ikete ya lemu kok kedemben kae. Anjur aku nganggo apa? Wis anggere kelingan iket mangkel meneh aku wis. Aku arep tuku blangkon dhewe ora oleh. Wis pakne saya tak tukokke. Lah bareng tak nggo sesak. Tak nggo sesak wae aku omong karo kowe ya kowe iso omong neh. Mbokne iki blangkone sesake. Ayo sirahe sing dilongi meni ya. Iki apa? Apa ya kaya ngono ki bojo kaya ngono kuwi. Sing ngomong ngono kuwi ya kleru. Lho kleru nyatane ora tukokke neh kok sirahe kon ngelongi. Ha kene apa? Kowe kan tuku dhewe kok ora gelem. Anggone urung weruh. Ngene rong weruh, mbok wis rasa nggo iket ya ngapa ta? Ya, jare kon dina kudungan. Kudungan godhong ngono apa? Kudungan nganggo lendangku kae. Weh. Dadi malah aku ki wong lanang ki nganggo lendang ngono apa? Aku ya nggo. Ya wis aku nganggo sing anu. Nganggo jas wae, ora usah nganggo iket. Nganggo jas kuplukan sarungan. Kowe iki ndek jas kok? Kowe iki ndek jas kok? Oh, ya ora duwe ya. Nyilih, piye? Apa engko dadak tuku? Ah, ora wae. Piye resep? Wis apike anu nganggo kaos tok we. Barang lulu bojo kaya ngono kuwi. Aku ya jengkelke nyandang apa-apa kok ora iso lho wong wis. Ora oleh melu ya, oleh ngono bae rasah lulu. Mongso resep kok nganggo kaos. Oh, apale ora. Ora melu ya mahane tak menyang dhewe.
Lah, bungah kowe ya. Aku mau ngewoke dijak ya ora iso le ngetrapke sandangan. Sandangane iki sekalian. Ayo sengko tak nyandang sing apik ya sensor jarik, nganggo iket surjan. Wis. Karo wingi lemu nganji celanamu ki kokean kanji kok kae. Kokean kepiye? Karo le nyetrika ki mujur ora kok malang. Dadi kaya ngono ki ya kurang kebeneran to. Mula tanggo ki mabut ya tanggo ki. Lah kena angin ki ora mampek banget to kae. Oh, dadi kudune mujur to kae. Lah iya. Nek kanjine jane ya ora oke, wong kathah siji kaming kanji buntel ki. Ngantane 1/2 kilo wae. Nek kepengin nganggo sepatu tuku dhewe, ora nganggo sepatuku. Lah sepatu dindetekku kok njur tak nggo ki piye rek kamu ki? Karepatiku ki serabutan sing sono ya iki ngono. Dadi ya kudu dhewe-dhewe to sepatuke. Ya patute to, sepatune kaya wong lanang ki rak ya ora kaya ngono kuwi. Ya, besok tuku dhewe. Tuh, wis yo resep yo. Saiki dandan sampe lho, lah undangane ya iki jare engko jam 09.00. dandan ki? Lah kuwi wis dandan sing cepet. Ya kono ta Engko menyang ya. Engko terus menyang. Becak kae. Engko. Becak. Ayo golek becak rasa kendaraan sing omah. Waduh, emah aku. Kepiye? Kok becak? Loh numpak. Tanggap kuwi bukan becak ngono piye? Numpak becak. Ngono. Wah angel banget omong karo bojo rumah aku ngati-ati aku. Numpak becak. Mlaku wae apa? Mlaku nek 3 dina tekan gone. Mlaku wae. Nang kutha kok mlaku. Engko nek keseleren jajan ngono. Oh, malah rarung ya kelangan duit. Malah apik mlaku ngono nek kowe kesel tak gendong ngono, Bang. Wong wis sakal banget kowe iki. Tenan. Heeh, mangkat. Ya wis ayo. Engko golek becak ndang ngono. Adate kene iki yo becak wae kok kaya ora kaya sedina iki oleh sepen. Ah, piye mbokne? Kandhane mlaku wae kok kowe iki ya ora nggugu. Walah, kowe iki rumah sawu kok wong kok ngirite ra jamak lho. Tenane ora ana, apa kok numpak apa? Ngirit ki ya nganggo mangsan. Nek nang omah ki apa nggeneng mangan apa barang kowe ngirit. Iki wong lelungan ki ora bendina to. Wong resepsi iki kudune moncar kok malah mlaku. Nah, kowe nggawa kendaraan ya mo. Dale kan gawa lemoh ki kena ya ora iso numpak, kon apa? Ora iso ta kowe iki? Aku ki iso ngepit barang kuwi. Malah Ngepit sedina wingi aku lakon ngepit malah sedina rasa mudhun ya mah. aku ora iso mudhun. Ya iso aku ki nganggo pancatan kuwi to. Nek rasa mudhun tak terus sambyur kali. Oh, kuwi apa bojo kok ngono kuwi? Kuwi para mangkelke nek omongmu kok ngono kuwi. Mangkelke aku ya wong angel kok. Angel. Kepit ra iso, becak ra ana nesu. Lho nek le ngepit iso, ning barang wis mlaku kuwi lek arep medhun kuwi le angel. Ngono. Lah mula kuwi nek angele medhun terus anjlok kali. Kowe malah mayar to rempuk le medhun ya. Nah iya. Terus jare aku mati jare kowe ijen ngono apa? Ha ijene ya ora apa-apa. Iki jane jelek apa piye to karo aku kuwi? Anjir bajeleh. Kowe iki aja banget-banget karo wong lanang lho. Ngeli ngono kowe iki aja tak kukup dadi apa mbiyen kuwi. Lho tenane wong aku ki uwoh kok. Lho aja njeruwo. Ning tenane nek ora dadi bojoku tenan kuwi. Lah kae. Wah, kae becak ta. Kae. Cak, becak. Cak, aku sing ngundang. Cak, ngundang kok ya. Mriki. Tanu. Lho. Iya kamu memang selamu ni mau? Jan apik kae tukang becak. Nyale nyambut gawe apa ora to kuwi? Mbok iki Pak. Ono. Samang kata-katane kleru kok. Men ngundang kok kleru ki nggo ndi kleru kuwi? Lah nek samang cak ngoten apa becake mara? Kang apa Gus? Waduh. Ya ngono. Tukang becake ra ya ana tengere asline. Piyayi apa udu?
Piyayi iki pengerane. Piyayi ngawur wae. Malah titikane nggon piyayi kalih mboten niku nggih napa? Tonton, Hondredile. Hondredile ya wong ya padha wae ngono. Piyayi karo Jawa ki siji. Lho, pripun nek piyayi pripun pengerane? Lho, nek piyayi gede kempel. Kok kempel? Urung raut. ameng keset nih ya. Ngoten apa? Zaman niku tukang becak ta? Lho. Kok tukang ki? Lho, tukang becak niki. Wong becak. Oh, nggih, wong becak. Omong iku sing seni lho. Nah, kira kok tenan aku ki agak karo wong becak wae kok ora. Aku dudu wong becak nek omongane tremongan. Wis, saiki omongan kok mbokne. Samang becak, wong becak. Kowe omong aku angel kuwi. Tamong ya. Joko duwong Jawa. Mangke betarepke. Ah iya sama niku. Mboten. Lha ngomong kali wong wedok suwe-suwe ngatutke lho. Ngatutke ya napa? Sampune dimatke suwe-suwe manis sing becak wae. Alah. Angeri bathuk kula pun kula bol-bol anduk ngeten. Oh, bol-bolan anduk kaya ngono kok manis. Kalau wong bentuke rungkut ngono kok. Manis. Rungkut wong ana demite. Iku angger wong kepethuk kok cerah lho. Nek bisa kok dudu wong kene kok kuwi. Senek. Bisa lho raine ireng kuwi genah dudu wong kene. Kok gak wong Madura ya? Ayo bangsa wong kono mbuh wetan-wetanan kuwi. Ambuan pundi? Joko. Dudu nek Ambon. Lah kuwi Kula saking Eropa. Bangsane piring barang. mboten nggih sampean nggih wong lumrah. Nggih wong mriki ning kulite ireng. Lah, nggih. Sampun mengenai wong ngarep becak kok jet bakule. Ya niku tegese Nek bojo sampean niku kuning ning kuning teng perlang niku napa? Nek kaya ngoten niku apa ora jeneng panunen? Sama serik ya men aku karengan Jawa Iki nesuwa. Kowe iki pisan-pisan nesuwa, ngono? Sing tak kono suwi sapa? Kowe kuwi. Aku tak kono suwi. Ameng karo wong becak kok ngono wae kok ora wani nesoni. pun tukang becak nu nek rawani kerengat. Iki pokok ngono ki iki apa iki? Kondur pencak Pencak tangan Tahu lho, terus pencak ijen. Jago pencak tahu kula kerengan dibutelu. umuk Yantem ngiwa ndo ngiwa. Angge kenen niku dadine. Alera luput. Pamadhen apa? Niki ngoten niku kula niki kalih bojo kula niku. Oh niki bojone ta? Manggep napa nih? Mula kok mau kok mleleng bae. Main nang wayang wong. Wayang wong pundi? Gede lho. Gede iki bojo kula. Gek nganyang kowe iki kok. Lajeng tumbasna ta? Sampean niku ra wong becak to, niku kula kan nganyang, kula kan ngeterke nang daleme sapa, Pak? Wedi ta dhewe? Lho kok wedi? Lho kok kon ngeterke nu dhewe mesti. Lho niki sing kula parani niku ado. Ah kok gelem? Lho kok gelem sampean niku? Setelah ada kok gelem. Iki wong becakne rada edan iki. Ora. Apa dene lah nek ketemu wong ki seneng to arep ayon Aku kuwi. becak ada ya mak. Niki nggih mboten adoh banget antarane 3 kilo sange. Oh mak. Iki wong ki karepe piye to kuwi? Nek gelem 12 kilo. Lho wong ki karepe piye? Aku kok ora ngerti lho. Wong becak kok njuk sekilo mandek, njuk sekilo meneh. Lho aku ana ming kare mangkal teng pundi? Oh, teng desa Grujukan Sewu Wetan nika. Oh, Niku rak anggone kanca kula niku rak mantu niki resepsine. Oh, mboten nek mriko Grojogan Sewu to. Ah nggih. Mboten. Mboten pripun to? Gumet apa dosamu kok? Mboten, wong niku desa kok. Desa jenenge Grojokan Sewu. Desa mboten tau mriku kok. Ajare dosamu kok nek mertapa teng Grojogan Sewu niku Niku rak mboten Grojokan riku. lho. Niku mangke nek sing nunggu buta-buta kok ora. Apa ana? Becak kerah buta. Niku mboten. Niku mung desa. Kare malih ampun semelang nggih, Kang. Mangke nek tekan mriko terus kula wedangi to, Bu. Wedangi ning janji njet bubuti. Boten kanggo bubuti piye? Awang ning janjen diwedangi kuwi lah mok. Kowe tetembunganmu ya kleru. Kleru kok pegat mon. Ngajani megat. Masa aku sing dinceng men kowe.
tekan aku. Ae dasare ora iso kedep kok kuwi. Apa ula kok ora iso kedep? Kuwi delon to. Pun mangke mangterke mriko. Apa ning kedep lapor. Kula kalih bojo kula niki nggih. Teng Grojogan Sewu niku. Nggih, ning niku desa dadi ngene desa muka. Bojo Samangsik no Samangsik. Lho, apa baru tadi? Iki piye kok benahi? Lara kuat to. Iki kanai banget ya iki wong becak iki. Ora kuat ah. Wong awake kaya ngono kok wong loro. Hanya ngusung idrim. Oh, malah onek-onekke ngono. Benar ngonekke wong dream ngene tak. Pun niki rembugan sing ora setara ndagel tenan. Nggih, niku wong namanya napik niku kontan niku wong ngoten Nggih niku. sampean. Kula Lajeng teng Grojogan Sewu resepsi. Resepsi ya karsama, layat ya karsama. Tak perlu ora kandhate kok kowe. Ngeni neh. Kuwi wong ora genah kok rumah saku. Lah wong kene iki genahke malah mureng-mureng anggere digenahke. Grojogan Sewu. Nggih. Angke pun kena mawon ning becak kula numing tas dicat lho. Ya, Belanjane nggih ming anyar ke nesu. Niki apa wong kok ngono ki ming becake apike dumukke kan ngono kuwi ya, Mak. Oke, becake anyar. Sing niku mangke nek tangan samang kena cat karo samang lho. Lho. Niku dereng garing kok mepos. Asik wae iso. Becake Asik akeh maisa wae ngecat. Ane ki kudu nunggang wae rembukan kok. Iya apa ya ra angel kok ngono ki. Nah, karo kae piye ta le ngetes becake kok teng celoneh ngono kae. Ame cate mele nemu pojokane iku. Wong jero sisih karo sisih ora padha. Didelmok-delmok ngono ki kepiye? Lho niku mangkon payane mboten to nika? Lah iki sasir kula. Lho tegese nek ana payane kok Lho saniki omong sing kepenak. Sir kodanan apa sir kepanasen? Niku kabeh ora ser kok ana wong niku. Ora kepenak kabeh dilakoni kok. Sir nganggo eyup-eyup. Sarung samang. Udung. Jan wong iki aku ki jan marai. Guyoke tenan ning ruwake. Ya sakjane wong becara ya akeh iki to. Ati napa ming akeh wong nunggang sekisa akeh loro kan tuku monto. Oh, mutar. Jarang duwe to. Dadi niku payane deket niku dereng duwe. Aku ming paitan sekwesi kok. Wah. Lho sidati mboten. Lho langge. Mangke nek sana Takone ana ora lampune sida ndak jam. Lho niki mangke mbok menawa tekan riko nganti bengi. Iki wonten lampune mboten kok mben ditrap. Becake niku. Lampune. Apa perlu dadak lampu nggo apa? Lah mangke nek tekan riko peteng. Lho, apa tenge dawer kok. Sing ora sinten Mangke ra kula ra liwat nggen dalan sing nganggo dian niku to. Arep pala iki wong iki. Niku teng desa niku mangke. Aki mampun desa milih sing kota-kota niku kok. Lah wong resepsi kok kon milih iki kepiye niku? Sama yo blubut. Lho kok blubut. Turun-turun nang desa yo menyang. Pun nek gelem kan kota mawon. Ya apa ya. Rawo ngenjer kon milih. Nggih pun mangke iki gampang Ora kula. mboten nganti riko peteng niku mboten iki mangke antarane setengah. Pun sampean niku njaluke pinter. Teng Grojogan niku. Nggih, Kula niku wong mayar. Kula niku uga tukang becak ning nyoke niku sosial. Weh. Ora dibayar ya kena. Dibayar lho. Kula tak aturke to tukang mikir. Srawung kula niku. Ora men tukang becak. Elek-elekan lho. Ya, sama. Kepiye? Tukang becake katoke prejuritan. Nggih apik. Lho, apa ora kaya Sri Kandi Darmana? Ngono. Bisa kaya duwene ming kuwi. Langke. Iya ta. Oh niki nganggo opah. Kabeh wong sampean ya wong buruh golek gawean gitu. Kula ya cukup kebutuhan kula niku ya nganggo rukun pripun carane pinten mula kula niku takon mangke iki tekan riko yo pinten. Niku kula ora angel-angel. Padha kepenake. Lah, sampeyan ku angel. Teni. Saya wong sama mangke ngekeki sing akeh dhewe niku kula wis seneng. Lho, wong apik. Ngono Itu tegese ketok le seduluran tenan. Kula niku ora pokoke becak, pokok golek sedulur. Oh, nggih. Ana becak kula ora teng Srantil. Kok ding Srantil mergo Boten ketiwa becak gen kula pengilan tak kei. Wah. Jungkat.
Anduk. Niku kangge penumpang apa kangge sampeyan nunggang keri tanengke wae. Oh. Jenenge wong melek niku. Lha iki lah. Ana sampeyan ngerti apa kula isa ngrasake dadi wong milik. Oh, mboten. Angel mboten kula lialin sampean niku angel, Pun. Oh niki teng Grogol. Nek sampean niku teng anu, teng griya sampean, teng omah sampean. Wedi nggih domah to? Sampeyan nggih domah to? Lho. Telepon nika. Oh, dadi sandhe ngebong. Karena le ragu-ragu. Pripun? Potrek lah. Loh, rebuwe. Oh, niki to potrake. Darane kula tukang becak ning ugal-ugalan. Ngerti peraturan. Wah, lah kok potrake kok sirahe loro? Angge dicetet kula gedek kok. Oh. Dadi ning niki nggih pun kanggo. Napa? Niki kanggo ngerebes iki kanggo. Kanggo. Wah. Wong niku rebes kula iki kok malah ngomong wae iki jane ning engko senang kentekan jan iki daya sampean kok ya. Tegese ngoten to kula letaken sampean niku apa omah ki ya ndek keluarga, ndek anak. Pun duwe, pun pokoke pun gelem nggih. Karo pes dhewe. Pun ini kula tak adus. Nggih, pun. Kula tak adus. Kok ndak adus dhisik. Lho, tak manggo masak, mbasan aku masak arep resepsi ngeterke nomor resepsi. Nek kesuwen sampean. Oh, ya ben ngono karepe yo. Pintani mangke mangkondo. Becake kula mangke tak gelem rika. Oh, karepe yo ngajeni karo penumpang kok. Dadi sanang sing apik. Ala teng pundi? Lah nami teng sendang nggih antarane 5 pos. Wah. Ya ora kan iki diparane wae dong lek padus. Samang wis kedadian ampun omong mawon. Nek omongane kok ora nggih kepenak. Kepenak nggih manut kula. Boten nggih mun adus kalian niku mawon lek anu niku kula niku pun. Ah, wen niku dendane ngombe-ngombe niku. Lho, ngombe napa? Kayak kula ra wonten teng gelas. Wong kowe sing Lumuk banget e rumah saya. Karepe iki ya wong lomo apa-apa dineh kene wong wujute bengkrok ngono kok le. Nah, bengkrok mawon. Oh nggih, pun pi. Lho kok witen pundi? Lho, diterke. Nambal sike. Wah. Iki kok rumahku betak repot. Kaya betak mboten apa-apa bane. Mburi gembos kula men gedruk. Nambal suwe tak jambe ra. Wah, sak jam. Mare becak wae. Iki lakune men mangke mboten nganti sak jam mongko. Pokoke niku ora nganggo urusan jam sak tekane. Lho, bengi ya ben tak dinteni mangke. Mboten napa. Ate napa lan nambal iki? Berat. Nggih, ditambalin. Jan rewel banget iki. Wah, ane yo. Kowe ane yo nggalap dhewe ngono kok. Kowe lah ya wasis saiki ngirit iki. Salate apa kuwi? Ora usah bingkil, wah iki lho aku juga barang gede. Kowe ameng kok pukul besi to. Iki apa dicotok? Niki rime ra makan le. Lho, jare meni nampal kok nggon rem sing dandane iki piye lho? Wis liyane bae apa, Pak? Liyane aku gelem liyane mok. Sampeyan yo jelek. Sing ditar mentra-mentra. Menawa Wis dijar ya ben kok debel tajar kowe kok. Sama ya dinae mentra-mentra ora gelem. Kang beta kan jago Apa niku ora jaga kesehatan. Kon adus dituruti meni nambal ban. Adusnya tanggungan kula. Bareng nambal ban ora sitok dandane rem. Mangke niki ming kurang mlebokke pentil. Nggih pun nek dikumpul. Ora mangke sike. Lho, niku ora saliyane gembang nggih gembang ngoten kok. Lah iya peng apa nganggo pentil ora to? Lho ya nganggo nek kon jero. Iki ming wong nunggang kok. Wah, ora. Wong sampe yo pentil manggo dolanan lho ya jare wis. Wis. Ora dikumpul maneh. Esuk payon pisan kok repot wae ge. Aku kebasane ora nggo kumpul ki mah. Lho. Wah, kok sing gede malah wetenge sing beda. Dadi sampean niku cah sekolahan dadi ta. Age sekolah wae. Nyaru wong ngawur wae. Sampeyan kan nekat mawon ngoten ya. Nggak tak pentung kono. Aja. Ajene kok mangke kat mau kok perno-perno wae ora gawe. Kula niku aja dadi godho iki. Kula nu becak setahun. Lah kenging perkara kula amun bodho. Kerep menang perkara wae kok. Kok rampung dereng? Oh. Pun rime pun apik. Oh.
Kon tak tebane sih wong padha kremisan. Kon ning ra iso nggo piando. Wah, nek jalan piye engko? Kocanan ki mangke ngeyep to. Ganti lah kok Bang. Lah sama ya lucu. Ya kontrak oleh dhewe becak iki 3 dina ngono bae tekan gone ngono bae. Lho niku man rong karuang lho. Kuwi ora ngedeg-degi kok ngono kuwi. Iso 4-5 niku lho. Kan mangke nek kula hampirke nggih gosek. Nggih. Wah, kok dadak hampirke pripun? Bakuran juga sarung. Lho, mangke nek pun baine mawon. Lah mak ajem e. Wah, mangke nampai kok samang ora bejaji kula masuk angin. Omahe pundi? Pundi des mak samang tanggone. Lho. Wah iki nggo patakan dhewe jare kok becak iki rasane nggo semah. Nggih, pun kapun. Pokoke numpak niku. Mangke tekan diko kula yo ngerti kalih sampeyan ampun mangke ngenteni. Pun kakek numpak. Lah nggih. Oh, salah siji-sike. Loh, kok salah siji kepripun? Ampun bareng-bareng sing kiwa ora kuat e. Lho niki kudu bareng kok kepripun to? Kok samang mlayu. Lah. Ora mung kanjeng mlayu. Pun nah. Kuat mboten to tenan niku kuat pupung delok kempale negeri. Nah, nggih. Aku anjur gon kempal iki. Mene genjot wong loro ora kuat. Tahu lho kula niku. Munggah nek mengumumon. Empleng. Nah, nggih. Tahu kula. Kongkrus. Nggih. Bisa munggah Gunung Merapi kuat sama. Bobot ronten. Nganti ngadeg. Ora kuat Gunung Merapi. Nggih boten kawon Omong sing ana-ana rumah aku sing ora ketemu akal lho. Karo kok ya mau kok golek becak kuwi to, Pak. Lah nang ming kuwi. Mah lho aku nek digetuni. Wis aja omong sing werna-werna. Sing ikhlas. Wah, pun. Angkat nipun ya, aku kaos sing apik. Pun. Iya. Alon to nggih. Nggih. Alon mawon. Kerjaan ki mbokne. Aku ya wedi. Kepiye nggon jegulungan barang ya mah dibanterke. Make tono watu semono gedene ya njur ditumbuk wae ngono. Kok watu ki lak tegese barang mati to? Kendel green den. Loh. Iker mondak mandek wae. Awi terus niki tesih ado ya sampeyan. Lho, kula niki ning leren gelem mboten. Oh, nggih pun larang sila mawon. Ya saiki wong becak wedi karo sing becak ya sak awake dhewe iki. Wong koyo ngono. Aku ya golek becak kok ngono. Lah niki ming brengos templekan kok dalan. Ya iki kudu dimong. Nggih, ajeng napa malih? Wah, minggahe ndeder mboten. Pripun? Ben apa sik genjot samang? Wah. Angge mboten wonten jamaah wong kene iki bayar gelem kok. Gelem ampun wong kancane ampun soal keuangan. Ane ya sampean ampun umum wae duduhe kempole. Meniki opo ampun semelang. Munggah kaya ngene yo laran. Ajeng ngombe dhisik napa pripun? Ngombe kalian niku. Kuwi kok ya. Apa ya nawani orane wong dodol ora ben golek dhewe kan. Kenapa? Golek lapangan sing rada sembar. Loh, ajeng kene apa? Neter kabeh dedian. Anjir, wis kae. Kumbare. Iki golongane iki serik. Aku nyuwara mawon. Aku iki ya aja anu sembrono to. Apa nek tukang becak niku pengombene mesti kalen. Iya. Ampun ngoten. Napa wonten jaman wae wong becak kok dikon genti becak kuwi. Kula niku becak niku ming dilaku. Lah sing pokok Kula niku samang ngliwati regol gedhe wae mboten. Lho, omah tingkat 4 lho. Oh, lor dalan wae. Niku bene bapak kula. Oh, dadi mboten mingko sembarangan wong timbre. Lho, gen regol laku. Gen regol niku lho. Lho,
bab nika wong ngene bapakne sing nyok micak kula. Oh, nggih sampean nggih pudine kali niku. Awek mburine. Oh, mburine wong buk wau. Oh, wetang buk jaket korijo nggon kaca wau. Ah, ngulon titik. Ngulon titik. Nggih. Napa omah limasan sijine ya? Sing tete biru. Ha nggih. Mburine. Mburine. Lho, mburine kobong kok. Mburine kok ora jaratan ta? Nggih ngriku niku. Jaratan to. Mula bener karo sing duwe kuwi. Wah, kere ra jamak ya. Iya. Pun lenggah iku sing Jen. Niki ampun mang utek-utek mawon bahane niku Kula nggih gempos. sarapan to. Sarapan pundi nggih, pun manut. Lho sampean boten kula nggih boleh betake kanca wedok. Wah, gawatan. Bawa dhewe ta? Ta gudeg. Wah, gudeg. Waduh. Wah, tempene wis pengen. Tempene wis metu wulune ngono, tempe pirang dina kuwi. Wah, niku tempe ta niku? Tempe turunan jamur. Aja tak rurui ta engko nek serik atine lho. Wong mesone ra jamak ngono. Bojo kula nek masak to ngeten iki. Oh, sambel bawang. Niku pun pinten-pinten ya. Mangkel iso masak mon bojo kula nu dereng dangu kok, Den. Oh, napa? Agren wayang wong kok bojo kula. Wah, wayang wong iki ora tau mangsak to. Mboten, griyen kesenian. Oh. Yang ngoten sampean niku wane nggih seni. Bojo kula. Lha sampean dede. Diten, kula nggih tetep. Lah kok iso restoran iki? Oh, ngoten to. Lah kok iso Ana dadi bojo sampean? toko. Oh, buka toko lho. Toko ta? Buka nu ya manut sing duwe esuk ya gelem. Wong iki piye ta nek dirungokke omongane iki piye coba ta? Ya semen ning apa waton dijoi wae kuwi ya ora pati genah ngono. Kono nggih, biyen buka toko. Oh. Wonten wong butuh kaos ya kecet kula tukoke. Aku iki dikese dikongkon kuwi ora buka toko kuwi. Lah nggih. Memelek opah. Kula seni kok. Lho, seni. Goyang wong anu Bapakane napa nih? Pergiwa. Weh, Pergiwa awake ya? cilik. Anu. Bangsa pawakane cilik. Biyen nyanyi ajar manah. Oh. Oh, Sri Kandi. Nggih, teng omah ajar manah kena kula. Sampeyan nggih meneng mawon. Meneng mawon nah bojo. Ora batonan lega to. Oh, kena panah nih wae. Mboten ini tonyong wong. Oh. Rumah aku aneh-aneh wae lho. Kang aneh. Ora usah dilayani. Wong iki aku malah Yo lah ngarake. kan kok. Lah nek pun mangke dipangan mangke malih. Ayo nek medun segar. Ya manut wae. Sak kepenake mawon kok. Pun sing ngombe dhisik, ah penake sampean. Lah kula niku selak perlu. Nah, kene ki pun diampet mawon. Nek piye to? Nek gugu kula ampun tergesa-gesa. Awang resepsi njur entuk. Nek kebatut nunggang becak kula tenanglah. Tenanglah, segarlah. Jangan menusu-nusu. Kan wong ki anu ya, Pak. Pak sama ora kesetut truk gandeng ora geragat to. Lha sampe yo malah mang tengah-tengah. Aku mesti menang dalan. Menang dalane kok menang truk mau sampean kok. Kepepete kecandal mesti truk aku kula nganjlek to. Lah kula Terus. Oh, kuwi apa ora nyemelangi. Rame disetip to. Wah, wong musoto kok ngono. Mangke sama rame disetip. Setip napa? Ban karo aspal. Gua ora ngedeg-degi kok. Kletes. Nek kula mboten pun biasa kok. Lah, saya menyo malah nang Ini kedalaman. dalane jeglong-jeglong niku mbok rada anu, minggir golek dalan sing apik ngoten. Nek bojo kula kuwi senian wayang wong tenan. Lah, kene iki babe tak njur bojo meneh lho. Oke. Arep tekan gono kok. Nek untune nggih arang kaya kagungane niku. Lah kok Bojo samane untune nggih arang to. Ning mesti wani karo wong lanang. lah yang panik. Yo ngenyak terus ya karo kula. Nggih to. Pak, tukok odol. Kowe nggih mak tukoke. Bojone. Lah nggih. Andeng kula ming tukang becak saking nggih ming nemu pada odol lungsuran. Oh, Pada odol lungsuran niku ming kula kae lempung, Pak. Kuwi apa? Wong ora. Nek iki nggih ora ngerti kok. Banduti rupane aku miki putih ta, Pak? Putih. Lho kok mboten ngerti rupane niku pripun apa peteng apa pripun?
Ayo mampen wong gelem dipek ya ora weruh ngono ya. Ngaten. Dadi nggih mriko nggih percaya mawon. Nggih, kula kren melu kula nu nggih lantaran becak niki. Mula becakne tulisane rak dhewe ta kali becak-becak. Nggih. Becak menjadi saksi. Lu tulisane niku kok menjadi saksi. Ana apa maneh kanggo sesi kan? saksine entuk bojo kula niku. Ngaten Lah ta. bojo kula kan bayang wong. Nggih. Nek bubar kari dhewe. Lho kok kari dhewe? Metone kari dhewe. Oh, Wong ya ora nggo kanca bojo kula nule main iku. Lho piye? Kaya ngono kanca. Kanca. Niku le main teng pundi teng panggung apa teng pendopo? Nek bojo kula diskarep kali main. Main rombongan kena teng ngarep warung-warung niku nggo kena. Wis sing kerep arep teng ngarep warung niku. Lah kepetengan ijen ngundang kula niku. Kan kula mangterke nggih. Mangterke. Kan nggih rika menomong wah kula le dandan ketutul ya tutul dhewe ae. Kula ya ngejari. Ngejari pripun? Becak niki. Mboten ngomongke bab seni to. Oh, nggih. Niku dadi bojo kula niku. Kok tembung bapakne kok omong wae ora ge. Wong nggih nggih. Oh nggih lali kula enggak. Cilaka. Tekan apa ya? Wah, enggak. Ayo wah Pun medun sithik to, Kang, medun. Nyurung semono e. Aduh lah wong semene kok nyuwun. Kula ya mlaku. Wah nek lokale mlaku malah karo numpak iki. Iku pancen kula gawe jaga kesehatan. Wah. Ane lah sampean mawon sing medun jet nyurung kula kok kan medun kepiye? Lah jenenge latil. Lah kula niki bayar e mawon. Bayar endi urung ana nyatane kok. Kok ngetake baline wae kok. Kowe bodal wi. Yo. Banget nih. Banget kok kalah semene kok. Pon iki men. Istirahat teng mriki sik gelem gas. Lah nggih pun mangke malah cukup. Iki nek terus sing pun wingi lor niku digebuk. Sing digebuk napa? Sing nunggang. Wong becak apa? Ana sampean gelem mlaku dampyak-dampyak bareng kula ya aman. Zaman niku wong wis tekan riki bareng wis arep tekan mangedeg-degi. Lho ngriku niku ganjaratan niku. Lho njalatan sajeke ora tau apa-apane kok mriki aman kok. Angker okah kerene. Lah amin kere meneh. Amin niku cukup digawe mangke. Kula niku Jaga dadi rombongan kok. pisan dini geblowok tenan kok Ben. Lho pripun? Adoh banget boyok kula selak pegel banget. Adoh banget wong le numpak karo le mlaku kok aku mlaku ngono kok. Monggo wonten becak melih kula oper kene. Aduh mbok iki klewarang wis tekan kene iki. Omong nang kono maneh becak liyane ya meneng Ora ae. karo meneh kok lek kemakine ra jamake ngopo to ku. Aku ya jenenge sing wong umuk wae. Nganti kaya wong bagus-bagus kok. Wong menyanyang sing ora tayang Nek tukang becak iki nganggo jam Citra entuk. Lho, ane entuk nika ora nggih jenenge Niki lho jam sing istimewa. kaya kat mau kok ora krungu suarane iki niku urip no mati to. Lah sing jam ajek niku nggih songo terus. Wah. Dadi niku jam kaya jam mati kok. Niki sanji saplok. Iku tuku nganggar jam 10 mon dereng tau. Oh, dadi songo terus. aku jenenge jam malah sing ajeg Temen nggih. setia. Dadi nek ditakoni wong sak wayah-wayah ke jam 09.00. Awang takone ning kali arep karo ora to. Jam pinten Kang Songo? Oh, ayo sumbare ya apa. Darake ana meni, ya napa nggih akeh mantakon liyane kula. Nek sampeyan ora seneng ae semi kerengan. Ngono. Oh, wong gedhokane kok apa? Situ-situ kerengan iki jero piye lho. Iki wong iki kira-kira apa ya seneng kerengan apa? Taune. Iya, ning kerengan iki ya ora tau menang nek ngono. Loh, nggih napa menang? Ya memang umuk ngono. Seneng nantang ning nek ditenani mesti. Ya ora wani. Ati malam ulun. Nah. Malam anggere ditanduki rada mrengut ngoten menyerah. Nggih. Orane niki omahe nggih menglar nika. Medun iki mawon ampun tekan kene. Mangke teng riku to. Lah kene kula mangke
mlaku mawon sange iki, ampun tukang golek iko mangga. Disen sampean ndarani ning becak. Abang ini sampean yo ndek sepur. Kok kula kok ndek sepur wong kok ndek sepur. Resati nek nunggang sepur aku tok Gudawan ngoten. Lah to yer medal pundi? Den kok tulung to nek nggih ewur iku. Lah, Syukur wonten sekul. kula niki lho mboten wani kok sampean niku. Boten ki, Den. Wit wae. Lek kula rada Sajan ngono. Tak loro karo ayune. Kok ora ayune lakone kula kengken kan gitu. Kepintuk mawon. Kepintuk sampean niku wong kena iki. Saru banget. Lah kok dikongkon mah. Iya. Kamu ana wong resepsi kan jer kan ngemis dhisik iki lak ya agak akale kono kuwi kok. Kon mangke men kula kei dhuwit mang jajan ngoten. Ah, sedene mangke opahe becaan. Mboten mawon. Nek ngoten nonton hitungan. Ah mangke anu babar pisan dirembuk. Mangke kira-kira baline pripun? Sambung ngerti. Heeh, kon ngenteni sisan. Mboten tani napa? Mboten. Nek ngeterke biasane terus kali kok. Lho, wong iki mangke baline niku ndronjong ora kepenak ta ora Dan abot. nggih pun pisan jeneng sadar par wong omah. Oh. Ana wong kok kaya ngono ki gek wong wah dan aku kok. Iki jur bojone iku pangon aku iki kok ngopo ngono. Ambuh. Coba jam 6 napa nawet adus. Adus ya men. Adus ini mbake sapa? Oh, dadi sampean iki. Biasane kula e. Oh, sampean mboten. Pun pas to. Dadi 200 iki bojone nek iki rong mulih 200. Pun wangsul mawon kuwi mangke anu. Nggih pun sakniki Wis sapenake mawon mangke sama ora. Oh, mangke baline mboten ngenteni sampean. Pun mboten. Nggih. Aku teng mriki mangke ya wedi. Kok wedi kepripun to? Dhewe sing sing ngandani bojo sama ya mo. Kamu bojoku ayo iki. Anak kula ngenteni ya mangke Wong bocor bengi niku wonten kancane ora ketang siji ya kepiye meneh. Lah tahu-tahu dhewe ora cuti ya. Ah, nggih pun. Pun sak nangan mawon nek mangke mboten gelem ngenteni. Bayari wae. Ayo bayari. Kalau mangke udan kok ni. Ayo wong mayar kok iki Ya, mau iki nyendak. duitnya. Ayo. Wis aketan kuwi patusan. Ya, Enggak. Enggak, Pak, enggak. 100. Ngaget apa lagi? Ora kita. Kita apa? Para rawo. Iki karepe emoh. Iki karepe emoh dibayar ini. Oh, rene atine apik. Aku sedulur. Kuwi apa? 100 ki kita apa? Oh, ya semalahan. Keringete kaya ngene iki 100 ki nggo apa? Kula wawer ta. Dawet 600. Oh, kurang Samang kok karo gratis kok. Nggih. Nek oh iya bener aja kono aja kene. Ya wis nyanyi dindi selawe. Tambah selawe. 100 selawe nek lho. Darane aku ki gumon duit selawe barang ki. Kok gumun. Kita apa selawe karo 100 ki? Niki 100 selawe to. Wong kuno banget ki. Lho sampean wae ping njaluk duit sing akeh dhewe. Niki rawe pun akeh to. Amo. Darane pun goblok aku. Lah wong agate niku nek mriki ming 75 lah. Biar ngopo to asem pencak. Banjur Biar pencak wae ngopo to. mangke dhisik. Omah to. Bone ora ngedek. Aku pamane arep pencak karo aku kok oleh madhep kok mrono. Banjur Wah, Gelem mboten kanepe. Lho, ya genepe mbokne ngono. Iya genepi pira meneh kok. Wong adate iki yo adate mame 75. Lah mula kuwi banjur. 75 niku ora nggo dhuwit, perjanjian. Oh, anggih. Ampun sampean nganggo untu Mas. Lho, kanjen gak nuntu Barang barang. wis nyatimbangane ramenya dindi selawe meneh. Pun 100 Kok kaya wong ngemis tarkir-tarkir. Iki wong becak yo duit tenan ya padha wong Wong meten kula kandhake kampung lho. Lho gak gak kampung. Menghina. Menghina pripun iki pun oke lho pun pindho kali abate. Anu, paleken. Kula niku ora tegen nyepeleke. Ora genah. Iki malah wis tikel ping pindho timbang padatan. Padatane apa sama tau becak kula? Lho dede sampean. Lah ki mang becak liyane kula nika. Kok ngono anange ming kowe mau. Sing demenake nika lho sing jenenge becak sing sete ijo nika, sing jenenge ngreni nika. Ngrani. Kene kok ana wonten wong mlaku mon. Kene nunggang kene. Nek ya ora ganggu ban. Oh, ora ngoban. Becake mung pelah tok. Ah, iya zaman. Dadi kotak. Nggih pun iki pun kathah lho. 150 niki pun kathah 150. 150 niki pun kathah nggo. Mboten.
Nek samang ora nuruti apa sing dadi bila mana? Kok nuruti bila mana apa lah? Ora gelem nuruti bila mana kerengan. Saya ini tidak belerang. Tidak belerang ki apa tegese? Belerang. Iki wong kaya ngene iki ora kena dikalahi mbok Neten. Apakah kita katene wong arep nekat iki betal sing nanti tikel opae ping pindho kok ora ditampa. ini pernah mengijak Mengijak apa? telur. Oh, mengijak telur kowe kok. Jangan dihina banget-banget. Oh. Wes. Omongnya pertama kepripun? Lho, omonge kuwi ra ya janjane to. Keturunan teng lincah. Ora nggih. Ono penumpang. Lah nggih. Kula wis meneng mawon. Kowe nyekel 6 kilo. Lah nggih nek kula rak butuh karo sampean niku kula undang. Lah nggih. Sampeyan wong becak. Nggih. Janjane pripun sampean? Ngundang ora cocok karo keadaan pun. Kok ora cocok yen pundi? Sing ben cocok. Samang muni piye? Pira? Kene tekan gone sing arep tak parani. Mayar kula niku. Lah nggih. Mang bayar sing akeh dhewe. Lah napa semanten iki mboten akeh, kalih padatan pun 3 pindho. Pinten niku? 150. Kalah akeh karo 200. Lah nggih mawon kok. Lah kula ora akeh dhewe ta. Ya timbang arame mbokne. Tambahi 200. Isir wong wis Aku mau 200. ngono Kalah sampe karo 500. kok kalah karo 500. Nanti karo sing akeh dhewe sama berpikir. Lho kok berpikir Mikir. niku duit sing akeh dhewe niki pun akeh ta niki. Aneng mok. Oh, iki tegese wong mau dibayar duit, ning ngegongke iki jangkep aku wong nggih wae ta. Lah sing pripun? Sing pripun wong ajeng apa? Iya, arep ngopo? Kok maju tak dupak, ya maju. Panenono wis. Pak kaya mundur wae ngono kok ya Ben. Ora maju. Ayo, maju dene. Dupak bathuke tenan Ben. Sampai cah sing ngejak kerengan. Lho, sampeyan sing ngejak kerengan kok pun saniki ngoten mawon. Kula ya ora trima sampean kaya ngoten niku. Kula ya ora trima. Nah ora trima sakniki wonten sing wajib. Anten ah. Sakniki dipasrahke sing wajib mawon. Niki Berdua. teng lurahe. Berdua. Kok berdua piyun? Wong loro. Lah nggih. Oh, aku ora entuk melek. Yo mau. Bertelu. Bertelu ki apa kok? Kok yo bertelu? Bertelu ki wong telu. Pun, sampean ngene dadi wong cilaka tenan sampean. Saini Iki apa? saiki Wong becak dikapokke tenan kok. Wis saiki jane kelurahan wae. Ayo, nek kelurahan karo aku. Pun niku Lunga ben diadili. Kok nunggak aku lho. Lho kok ora bayar meneh. boten niki perlu aja. Oh, ya apik iki dadi numpak meneh mbok numpak meneh. Oh, iki mah kon becak meneh. Oh, nek kelurahan. Kok tak bener ke jurang. Oh, betul. Dan wong gendeng tenan kok wis aku. Dasare ya semua musuhan wis rasa numpak, Ben. Tak mlaku wae. Ben, mlaku. Ayo. Ayo disurung, becake. Weh, wong arep kepiye kok ngene iki. Ya Ben, wis ora terasa ya Ben. Jare mumpung iki gawean rada selo ora teh gawean ngomong-ngomong iki ya. Sajae badhe tindakno Pak Lurah. Lho, Kok macak gedhek zaman iku lali no. ora sampeyan semayan klejak nonton sekaten. Oh, nggih. ngoten. Nggih. Hah? Sias napa? Nggih, terus pundi to? Nggih derek mawon. Mula makin nek nonton sama tak belum tahu penjojo. Nggih. Hati-hati. Nggih, kali mangke nonton-nonton pameran saka kraton Pak Lurah. Nggih. Wah, nuwun. Bapak-bapak. Wah, kamu iki. Nggih. Napa? Pangapunten menika dereng ngertos Pak Lurah. Rencang no? Sanes. Oh, monggo. Mriki lenggah mriki. Wah, kula papunten kula sanes wilayah mriki Pak Lurah. Wah, iki badhe keperluan. Menapa kok kula mila ora dianu ora dikaget kok. Oh,
dereng ati Semeru. Kak ye ditarik dereng Semeru to? Dereng menawi wilayah mriki kula ngertos. Panjenengan sae pundi? Wah, saking dusun Karangasem. Oh. Kira meneh gitu lah namung tangga dusun kan mriki. Ya, kersanipun tenes wilayah panjenengan. Oh, kersanipun badhe wah, kula menika kaliyan kanca stream niku badhe medhayah badhe resepsi mesinipun. Oh. Ning mboten temtu anggenipun resepsi, malah wah ribet wonten mregi. Lho, menapa? Bab menapa? Tabrakan? Mboten, nika ngaten Pak Tarik. Kula mangkatipun saking griya kalian kanca stream nika rene Rajado. Iki namung menika lho dusun wetan menika ingkang badhe kula puruki. Calonipun mboten temtu malah. Oh, panggilan tiyang mantu. Oh, nggih. Nggih. Menika rene tebih menika mboten kendaraan wontenipun namung becak setunggal. Alat sampun kula undang rembakan kula kalian bojo kula menika. Saya sangat lho ingin becak menika suwunipun. Nggih. Ning mboten mangertos kok dados dumugi ingkangipun kok Pak. Mboten sae. Kedadosan mriki dumugi mrika pinten. Nek kula niku gampang mawon. Pun pokok anggere bayar sik akeh. Ya. Pun anggere sik akeh dhewe pun niku. Nggih. Ana bayar ta? Nggih. Sampeyan wis sago. Sago. Barang pun kula numpak kalih bojo kula tekan nggone dereng tekan ngene teng Kidul Desa riku. Nggih. Kula bayar 100 wani. Nyeparake, 100 gede apa? Kamu sampun dikel menika. 150 mbon purun malih dadi padu. Niki tukang becake teng Joglo kula nyuwun pengadilan karo Pak Lurah dos pundi. Oh, ngaten to sing mari ribet niku. Nggih. Anjur sing becak nggih. Niku wonten ngajeng. Oh, sing dadani to. Oh, nggih. Ditarik. Pak. Mriki weh. Enggak. Lor nyenak wilayah pengan. Kadung minggat. Niku nek liyane niku napa nggih seblak. Ditarik. Kula kok rada semulang pun nate presana. Kok rene teng Kidul Cakruk Ya, kula ngertos pancen strip. Strip. Nek mboten mboten ninggatan. Ah, panjenengan to, pancen rada ra ganep kok. Mboten ganep, dangu mboten ganep iki. Mak perlu menapa, Pak? Mboten nami sama sini lho jane aku. Kula? Nggih. Nami kula? Nggih. Bambang. Nggih. Cak wonten mawon. Bambang sapa tadi? Ampun kok ganti to kalih kula wae jare Joko. Nyanyi itu Bambang. Jelas kok Joko. Nggih, pun sakniki ngoten lho. Nggih. Kula rening dadi tetua teng desa niki. Nggih, Pak Ora. Dijaluki tulung pripun kon beneri. Nggih. Njur bape napa sampean kok do Kaworan dedek desa kanu kewilangan. Kuwi niku tunggange desa Jus. Nggih. Kang, medun kali pinten? Oh. Ya wonten wong kok desa medun kali. Nggih. Ya ora sampeyan nggih. Nggih. Bayar sing akeh dhewe. Sago. Apa wis 150. Jadi ngono dumugi 200 Pak Tarik menika. Lho, ora ya wis ampuh banget iki Kampung sing wong umum. Dutan 70.000 liwat niku bisa 200 ya. Seneng kok. Ah, 200 niku trine 200 ki isih karaoke karo 250. Kira-kira lagune niku wonten pinten kilo? Wah, wong nggih antasipun menika 3 kilo men mboten. Iku kali mlaku e. Ah, munggah mawon kula mung mlaku. Kula kan medun mlaku. Ya. Anu ditarik. Kula umume nek 3 kilo niku rak ya umum to 150. Wah, ampun larangan sane. Kok di sampean ra gelem dibayar 150? Mau ka dhewe. Jalan niku bayar sing akeh dhewe. Oh, njaluk bayar sing akeh dhewe. Pun. Ah, mang bayar pinten-pinten ya mboten gelem. Kalau 250 mboten gelem. Kurang akeh. Nggih. Ditarik. Kula coba. Kula sampean didit wiwit Rp1 nganti tekan Rp100 mboten. Wah, gadah menika. Rp5, Rp5, Rp10, selawe, 50, 100. Oh, gadah. Lho menika. Oh, nggih, tulung. Moga-moga. Moga. Nggih. Ngene, sakniki sampean ku anu nggih, kula tasi prisa. Nggih. Lem njaluk sing akeh dhewe to, njaluk bayar bocaan. Nggih, niki Mas. Dik, Bambang. Nggih. Niki duit pinten niki sing ngaten iki? 10 niki? Lawe niki? 50 niki? 100. Ah, sing akeh dhewe sing pundi? 100. Pun, enggak memang bayarke. Oh, niki ya enggak. Iki bayare lho. Lha omong to, sampean lemune
njaluk barang sing akeh dhewe. Semanten iki sing akeh dhewe pinjul. Ane kok ae jono dhewe. Ketangi kalau apane, sama wis ngates e. Sakit samane pun dadi lurah wis. Lurah aja. Nggih pun rekane ya ngakaline malah kekabar.